Nek awone ora pagi kosol sabar Bapak Ibu sabar. Biasanya turun aku juga campur sari. Sekar. Iya. Siapa sih? Dan dia kan mikir, yang ini pokoknya pulau lewat terus mengenai pulau. lah apa amat kok dia kok daerah-daerah Maksudnya itu pulau nangis terus. oh waduh Mas Yogi Bakong pun jangan jadi kok tidak siap membentuk Karena itu udah pulau ngawur. kok udah orang ngomong ini kok udah Oh kita jadi pilih sepuh senior. sungkem kula bakti hormat saya untuk Mas Yogi Bakong. Pak Digareng nih kalau ngaten Pak De, kalau mau sak dari pun tinggal mau pun diantarapi kalian adik lo digitangi, mau poin telepon wonten fans yang dari Belanda, fans pun Mbak Brigita kalian Mbak Elisa harus ngasuh minta untuk panjenengan ini kok gandong. Mbak Brigita kalian Mbak Elisa. Kalian Mbak Hanaluka. Oh Mbak Hanaluka. Lah Mbak Elisa. Mbak Elisa kesana menggabungnya. Oh. Lah yang ini rodong. Yang ini pun rodong itu taksih resani live streaming. Dia panggil itu termodong itu. Oh. Berarti rodong soal visual streaming kan? Bisa. Malah bijing ini kok badai tersakan rawuhipun pagelaran layaknya wonten ing Belanda niku tanpa dagelan. Betul aku gareng to niku nggih. Lah wong iki wayangane Mas. Napa? Lah awan kok mengke. Lho, aman to? Awan enten uyon-uyone mengke kok. Lho yo iki mesti dibagi. Enten carane MC awan. Wong iki. Kok padane ayah to sampe iki ning ngono ki yang berawan ki uyon-uyon iki kono mesti udan. Sampe ora ngerti kono ki mesti udan saji. Sampai urung dagel, kuwi sampe nek kurang ngene dadi es. Kuwi udane awan. Apa? Berarti esuk Mas aku. Esok yo malah sore menit, Mas Miko. Jadi cuaca di sana itu omong Miko kebalikan saking piti. Jadi dari udan itu kan bunyi ya dari mau. Miko malah esok. Jadi kalau pagi itu di Belanda itu malah soyo nemen udan. Apa jenenge terus salju, angin, komplit mriko. Ikline ngoten nggih. Dadi critane niku ya ora sida esuk ora sida awan wengi wayangan ya ora sida Mas. Iso Ben sisan padha sing ramanane. Nggih, nek ora wonten dawuh sugeng dalu Pak Dalang itu dipun tepangaken kula Bapak Oka Wibowo saking Batak Amsterdam, Belanda. Kula badhe dereng uri-uri budaya Jawi menika wonten pambukaan Persat Gambyong Karyanom. Nyuwun piyambakipun Mbak Brigita request menika kula aturaken kagem Bapak Sudarsono. Mantep iki, Pak. Bapak Sudarsono kalih barisan Jokowi Loversnya sugeng hamirsani wonten kaliasipun lestarilah budayaku matur nuwun. Kira-kira nek urung napa digenake. Wonten nggih wonten. Nika ugi wonten amdul tadi gareng sampe ora kagem Mas Gareng pangapunten. Dan nyuwun Gak aku nek ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rene kok asal-asal iku gara-gara Assalamualaikum WRWD. Pak Dalang, kula nuwun gendhe bubur gunung kaliyan cengkir wungu. Ning nyuwun kula Pak Digareng iku rupane elek mengke ampun beksa nggih. Nggih. Iki lho sampun kuwi. Iya iki bener. Tapi tulisannya sing Pak Digareng ampun beksa sing ndi? Wah wis menek bangun sor. Mengono kok suwun. Ya, mereka dipun pinangan diri ya Pak Digareng ya. Tari Gambyong. Ya, nek sanes Tariano lho. Rusak. Gambyong PKJP nggih. Punapun dulur ana ing tak datu tak datu dulu. Nah, nggih. Nggih. Nek mriki loro, nem. Lulu di kempong piang. Karangannya moji. Moji.